Monggo Pak D, Kang Mas. Ugi konjuk dumateng tamu undangan monggo saged derek jepitan mriki. Badane surya nanging tetep ning mripatku, sinare rembulan nambahi sesahe atiku, tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu, nanging nyatane aku go apusi. Kelingan dik jaman semono ya dik. Antarane aku karo sliramu. Janur Bone. Digoyang Mbak. Labib Audio. Cerah foto di jantung Indonesia.
Truk. Heeh. Tadi wonten pamundutan Mas Putra ngersakne tresno liyane. Iya, selamat marif ya. Iya Riki, sabar ya. Ayo Mas. Yo. Nah ya segini loh Kang Mas. Kebalik Mas, kebalik ini yang sebelah sini. Kang Mas. Tangge sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku Rata tinggal Mas. apa sliramu ra krasa Ora krasa Mas. apa tenan Aku enteng loh. tenan abot tenan matur suwun Bunda, ayo Bunda monggo Bunda, enggak apa-apa mau. Mas, kira-kira aku piro? Piro? Apane? Bobote to Mas kok apane? Tak kira anu nih. Apa? 47. Ngono kuwi yo jarek sakuat anak apa? Laki-laki bertanggung jawab, kuat dan perkasa. Ora Dek, aku ki ora kepenak karo tukang syutingnya terutama Mas Bom iki mam lho. Mas Bom-bom. Mergo mantanmu aku menghormati dia. Dek, gak duwe popo blas. Tenang. Berjuang dari nol Dek, aja sok seneng nyacat ora duwe kaya aku iki. Dia habis JP 30 juta. Oh. Iya. Langsung ya Mas ya. Ojo lali palingku. Janur kuning Labib Audio Sound System cerah foto di jantung Indonesia. Atange sakroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku butuh sama karo sapa
Rambemu. Ora maksudnya Mosok kata-kata terakhir. Sandang tanganmu kok sopo? Orang maksudnya ki kata-kata terakhir di sore ini nanti lanjut lagi gitu toh. Lorong papa kok seujon ae toh. Hidup Besok ada. Cek tanggapan yo. Hidup. Cik aku nang luas sesuk kok rumah sana. Ayo. Hidup harus semangat. Masuk. Jangan takut ditinggalkan. Masuk. Sabar perlu, berjuang harus. Masuk. Wis, Wes, aku ki mejang Mas Bom-bom lho. Walaupun buat tinggalnya semangat Mas. Oh iya, walaupun sudah ngasih berlian ditinggalkan nggak apa-apa ya Mas ya. Iki apa kecil. Kamu nggak tahu effortnya Mas Bom ya. Kandiani kok. Sudah beli berlian, sudah diturutin, jadi tinggal Sakno. tinggal rapi nih. Adek, Ya abot men sanggane uripmu Mas. Iya ya Allah, yang sabar ya Mas Bom, tenang masih ada Mas Wawan. Innallaha ma'asabirin. Amin. Wong sabar ngono kekasih Gusti Allah. Oke, amin ya Allah. Ya. Tekno Mas. Tekno. Ojo lali kaliku. Pokoknya semangat selalu, ingat kata-kata saya tadi ya. Ayo Monggo, Ibu Bu, aja. bikaran mriki, Bu. Ayo. Ayo Bu Warni, Bu Martini, Mas Nganten, Mbak Nganten. Mbak Devi tipis-tipis no Mbak. Iya buat pemanasan ya ntar malam. Pemanasan kok. Biar nggak kaku goyangnya nanti. Ayo, hai ditokne hai. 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 Tenang aja tenang nanti borongan. Ayo tahu taneh yuk. Syukur bisa. Yo. Gunung Keso.
Devi di tengah dong. Sayang. Ayo habiskan. Iki isi ono atensi si jingkas. Tinggal berapa lagi tuh? Dari Yang Pak satu lagi. Hajat. Pripon? Engko diatur kengko. Bariki. Apa? Pria idaman. Oh, boleh. Ya. Sekar bisa nyawa gunung desa tapi raja ora ilang gone padha lara Ya. Ibu itu tanggung Bu ya. Yuk Terima langsung kasih, permintaan Bu. dari Pak Hajat nyuwun pria idaman monggo saged